piye jawaban saiki? Ning arepku, kaya ndang ngomong pentetku mbune piye?
sini duit sini sabar goyak ayo tuh wong kuwi jane nggo tak batin tok nggo batin lho heeh ning Kalimalang ki ade unik apa enek jati karo gedang wae menungso nek ning kene sambutane ati wong Kalimalang istimewa oh iki lho ulek entung jati wis karemu dhewe iki istimewa iki nggon kaya ngene masyarakate tumplek-plek oh tadi wong Kalimalang iku dhewe diturun kumpake terus wah sino maning ngene to iya nggih masuk to tak separo geret cekatan dadi ya mas nyet mak layak aku geng arep dijuni teh to nggih ya sangke cekatane urung nganti tak ombe istimewa sino maning mantap wis kompak muga-muga tetep solid mas lek iso wong Kalimalang iki nanggap ra seminggu ping telu lah terus danane melu sapa lo YouTube bakar bedese diubah nesek nek tuh dengeran mangkane nek sesuk niki nek kolesterol dhuwur aja mangani mentok
wedok lho kuwi. Kuwi wedok lho. Tak omong iki nek bang iki. Paham lho. Pelanggaran iki. Nek wedok dadi ngono banci paten ana rite. Eh, ojo. Garapen. Weh, ora usah kok kongkon jane engke mentolo kudu jane. Gene ora mesra blas dengeren. Mangkane nek sesuk niki nek kolesterol dhuwur aja mangan iki mentok. Heeh. Ana ajari to, weh. Ayu-ayu kok yang ngomentut. Anglek. Napa aja omongi enak kok. Hari maratur.